Sepisan Gunung Tidar mriki sanes kabawah kaprintah negari Ngastina niku pisan. Angka kalih sampun marambah makaping-kaping para tiyang Ngastina niku anggenipun serakah dakah-dakah bola bali mung ngrusak alam, bola bali mung mulasara bumi kanggo mareme para penggede Ngastina. Mila mboten aneh, mboten mokal ing jagat mriki akeh bencana, lindhu prakempa banjir bandang lan ugi wujudipun alas ingkang kobar kawlagar merga ya saka pakartine menungsa sing ora gelem ngopeni lan nglestantunaken alam ingkang endahipun kados mekaten. Kula kok mboten nolak niku mboten kok kula mboten sarujuk kalian pamanggihipun Ratu Ngastina menika babar pisan mboten, ning monggo to dipun penggalih. Jagat niki bumi niki nggo diayomi diopeni bareng-bareng. Sampeyan kudu eling sing jenenge bumi sing subur loh jinawi niki yektine dudu warisane mbah-mbahmu mbiyen, ning niki titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan bae. Tetho lamun to kowe ora kena ginawe becik Semar, kowe wegah nampa wewarah ora manut karo dawuhe Ratu Ngastina. Mongko anggenku teka mrene iki nganti prasata Kurawa lan aku diparingi Purbawasisa. Yen nganti kowe beguguk ngutawaton Gajah Lar Singa Barong ora gelem nglilakake bumi iki kanggo papan wisata lan kowe ora enggal lunga saka Gunung Tidar, ora kok aku meden-medene iki ora nganti kentong subuh kelakon gilang-gilang kuandamu dudu arep kiri. Ndak sawang ingkang prapta aning Gunung Tidar iki pendhita ing pertapan Kendali Sada biyen senopati tumraping Sri Rama Wijaya. Senggana ya Anoman padha winantu Basuki anggenmu prapta. Maruti. Nun inggih Kyai Semar. Awit saking berkah pangestu Paduka Wilujeng Niskala niring sambikala anggen kula sowan. Mboten langkung sembah pangabekti tandha pengaji-aji mawantu-wantu kunjuk wonten sahandhap pepada Paduka Kyai Ismaya. Iya, Anoman ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat mara gage diprayogakne anggonmu lungguh lan sakwuse kowe satata anggene pinarak. Aku bakal njaluk katrangan sing gumathok tek nganti kowe keraya-raya munggah aning Gunung Tidar nyusul marang Semar ingkang dedepok ana ing kene. Ana apa Anoman mara gage Wedarna kang kanthi tetela? Inggih Kyai, yektosipun waleh-waleh menapa? Manut kabar ingkang sampun sumebar, pawarta ingkang sampun rata, bilih Paduka jengkar saking dusun Klampis Ireng lajeng lenggah wonten ing pucuking Gunung Tidar. Pramila saking menika daya-daya kula sumusul wonten ing mriki yektosipun tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Kok Paduka lenggah wonten mriki menika wonten wigatos menapa Kyai Semar? Semar jengkar saka ing Klampis Ireng banjur saiki mapan ana ing Gunung Tidar. Mara gage sawangen sadurunge Semar ki neng kene papan iki sepi sepah samun. Ya. Gunung Tidar iki ora ana wong sing wani njamah. Ning bareng aku mapan ana ing kene ripalungguhan iki akeh para kawula sing padha tumplek-blek kumpul manunggal rasa manunggal cipta nggolongake kang dadi gegayuhane anggene nindakake puji dikir ngucapake kidung suci lan mantra rahayu ngagungake asmane Pangeran. Lah
Apa to sebabe kok Semar Ripalungguhan iki mapan ana ing kene? Merga Semar bakale mbangun kayangan, Mas. Aduh, Kyai Semar. Malah saya kodeng raos sing manah kula, saya bingung raos sing Hanuman sak sampunipun kula mireng bilih jengandika mapan wonten ing Gunung Tidar mriki badhe ambangun kayangan. Ngertenono ya, Man. Sejatine Gunung Tidar iki nggembel sejarah gedhe. Gunung Tidar iki ngemu sejarah sing kudune dieling-eling karo wong sak tanah Jawa. Mula bukane tumangkaring agama kang pungkasan kuwi mbiyen ya kawiwitan saka ing Gunung Tidar. Nalika papan kene kerawuhan piyayi saka ing Rum utawa tanah Busroh ya kuwi Sayyid Samsudin Al-Bakir utawa kondange Sang Syekh Subakir. Yen kowe ora ngerti mara gage gatekno tak critani. Lelakone nalika Ismaya mbiyen ketemu kelawan Syekh Subakir, muga-muga crita iki bisa kanggo kaca Brenggala ya, Man. Rasar gagah sebagai nawila Sampun
lawang ana pawongan sing nylenek Nyolowati. Nitik sandangane dudu wong tanah Jawa. Wani nyaket nyedak karo Kyai Ismaya Kyai Semar. Janji kowe ngganggu kamardikan lan tentreme wong tanah Jawa. Iki kala sambigana sing ra bakal nrimake. Kalilan kula pun Semar inggih Ismaya nderek tepang gladi wanuh ndika menika sinten Kisana? Inggih Kyai Semar dipun tepangaken kula saking laladan tanah Busroh utawi negari Ngerum. Negari Ngerum menika pundi? Negari Ngerum menika wonten saleripun tanah suci. Dene nami kula pun Sayyid Samsudin Al-Bakir utawi kaprahipun sinebut Syekh Subakir. Lah lajeng tebih saking tanah Busroh ndika kraya-raya rawuh wonten ing mriki niku wonten wigatos menapa, Syekh? Nuwun sewu. Blaka Suta kemawon. Kula rumaos marem ningali kawontenaning tanah Jawi. Hawanipun ingkang adhem, buminipun ingkang subur, tanduran ingkang ijo royo-royo, toya ingkang bening lan tirah-tirah. Dereng gunung geni ingkang muntahaken lahar nanging boten dados bencana, malah wedi lan watu ingkang medal saking waduking gunung dados kanugrahan tumraping agesang. Lah bab menika benten sanget kalian wewengkon kuling tanah Busroh ingkang buminipun cengkar, langka toya, hawanipun panas, rekaos pados sandang tedha. Mila menggaing petang kula bejo bejane menungsa menika menawi dipun titahaken kalian Gusti mapan wonten ing tanah Jawi mriki Kyai Semar. Inggih. Inggih leres leres. Mila rinten dalu para kawuling Gunung Tidar tansah kula dherekaken ngaturaken panuwun sarta manembah dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit kemirahan kanugrahan ingkang sampun dipun paringaken. Inggih Ki. Malah nuwun sewu. Wonten bab ingkang saya andadosaken kagiyating manah kula. Ing wewengkon mriki antawisipun manungsa kaliyan bangsane Gandharwa saged manunggal dados setunggal tur kawis tingal nengenaken dumateng kerukunan. Menika elok sanget. Tegesipun sedaya makhluk ing Gusti menika pancen kedahipun samat sinamadan daya dinayan sarta ngagungaken rasa tresna asih dumateng sedaya para makhluk. Inggih pancen kados mekaten budayanipun tiyang Jawi lan bab menika sampun lumampah sawetawis dangu. Sakmangke nuwun sewu kalilan kula nyuwun dawuh ndika tebih saking negari Ngerum jengandika rawuh wonten ing Gunung Tidar mriki kejawi nyambung raos pas derekan menapa wonten wigatos sanes
Kyai nun sewu yektosipun malih-malih menapa kula ngambah wonten ing tanah Jawi jumujuk wonten ing Gunung Tidar menika mundi dawuhipun Kanjeng Sultan Al-Gabah ing Rum supados nyebaraken agami Islam ing tanah Jawi. Mangke rumiyin. Mangke rumiyin. Menapa sebabipun kok agami sampeyan badhe mangsebarke teng mriki mongko tiyang mriki sampun anggadhahi tata cara manembah piyambak sampun gadah agama piyambak wong Jawa niku duwe agama sing diarani agama kapitayan. Menapa kula dipun keparengaken nyuwun dawuh bab agami tanah Jawi nenggih agami kapitayan menika agami ingkang kados pundi lan carane sembahyang kados pundi kula nyuwun katerangan. Wong Jawa niku sampun gadah agama kapitayan lan tata cara manembah mring Gusti. Menapa to sebabipun agami mriki sinebut kapitayan karana ingkang dipun beteni ingkang dipun sembah nenggih Sang Hyang Toya ingkang tuhutan kena kinaya ngapa. Nah, dene papan sembahyangipun tiyang mriki menika naminipun sanggar. Naminipun sanggar. Ewadene cacakane sembahyang utawi ibadah menika dipun perang dados gangsal. Ingkang sepisan nenggih tulajek tegesipun ngadeg utawi jumeneng kanthi tangan diunggahake lan ngrawuhake Sang Hyang Toya utawi pangeran wonten ing rasa pangrasane manungsa. Angka kalih naminipun Swadikep. Sakuse pangeran tetunggalan wonten ing ati banjur tangan loro dipapanake wonten ing dada. Angka 3 nenggih tungkul tegesipun bungkuk nyawang wonten ing bumi. Angka 4 tulampak tegesipun lungguh timpuh. Angka 5 ingkang pungkasan nenggih tondhem patrape sujud kaya bayi ingkang wonten kandhutane ibu kanthi nemplekaken bathuk wonten ing bumi niku cacakane sembahyang wong kapitayan. Yai Kyai Semar babar pisan kula mboten ndhugamana jebul tiyang Jawi sampun ngidap-ngidapi ing atasipun pulo mriki tebih saking tanah Arab parandene tata carane sembahyang luhur lan sae kados mekaten. Kyai sisan damel kula aturaken bilih nuwun sewu tata caranipun ngibadah agami pungkasan lan agami kapitayan agami Islam kalian agaminipun tiyang Jawi menika meh sami ingkang paduka dawuhaken tulajek niku yen Islam takbiratul ikram lajeng Swadikep tungkul niku tegesipun rukuk tulapak menika lungguh ing antarane sujud tondhem niku sami kalian sujud tegesipun Islam kalian agama Jawa menika kaya tumbu sing entuk tutup sampun gathuk lan matuk. Sambe kono
aja sampe kono. Yen pengen dawa umurmu kowe mulya ning bumi klairamu. Aja ngusik katentremane wong Gunung Tidar kene. Mangke rumiyin jengandika menika sinten? Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Aku Gendruwo utawa Gandharwa sing wasani Gunung Tidar kene. Jenengku Kala Sekti Yogi Sambegana. Lan kowe tak kandhani Bakir. Tanah Jawa kene wis dadi papan dununge para Gendruwo wiwit Namakuna. Saben gunung wis ana sing wasani ya kuwi ratune Gandharwa. Gunung Tidar kene sing ngratoni aku Kala Sekti ya Sambegana. Gunung Sindara sing wasani Ki Maduretna. Gunung Sumbing Ki Jalalela. Gunung Ngungkrungan Ki Sidamukti. Gunung Merbabu Ki Trapa, Gunung Kumbang Ki Bangsan, Gunung Kendeng Ki Aji Dipa, Gunung Merapi Ki Sapu Jagat, Gunung Lawu Kyai Jalak, Gunung Kelut Ki Lembusura. Mula yen kowe sembrono ana tanah Jawa bakale kuwirangan. Duh, Kyai Kala Sekti. Nyuwun pangapunten kapendheta jantung kula babar pisan mboten wonten ceceking manah ngganggu damel katentremanipun tiyang Jawi. Kula namung badhe nderek srawung lan nyuwun palilah badhe nyebaraken agami pungkasan wonten ing mriki. Arep nyebarke agamamu. Pol-pole yen agamamu wis nyebar neng kene, iki mengko ora enek wong genduren, ora enek wong bersih desa, ora enek wong sing nanggap kabudayan, tan wurunga wong wayangan malih arang-arang. Kowe engko yen nyebarke agamamu tan wurunga wong tanah Jawa bingung golek sandang pangan kelangan jati diri. Nanging anggen kula sowan mriki yektosipun badhe nyuwun dawuh kalian tetungguling piyayi ingkang lenggah wonten mriki nenggih Kyai Semar Badranaya. Ora perlu kowe nekat nanging dereng marem menawi kula dereng pikantuk dawuh saking Kyai Ismaya jaluk adawa umurmu.
Kacarita kaya mangkono. Sanadyan kalindhih ing yudha nenggih Sang Seh Subakir. Parandene kawis tingal mesem jroning Wardaya. Mangkono ana murup ingkang mapan wonten ing asta nenggih wujuding watu timpuru. Sinebul mawi donga sekti den bandhemake dumateng Ki Kala Sekti ya Ki Sambegana ambyar dadi lebu. Menawi Gandharwa Sambegana ngganggu dumateng Dika Seh Subakir, nggih Kyai, mboten dados menapa, malah kula ingkang nyuwun pangapunten. Kula mboten jarak, kula mboten sengaja satemah Sambegana kala wau lebur dados awu. Nggih ngoten niku yen gendruwo niku. Yen sore kaya yak-yak raru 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 raru. Ning anggere bar jam 1 bengi tilem niku mangke. Nggih. Melek-melek wis ngarepne kenthong subuh bar niku rayan teng WC. Lah niku Gandharwa iki ngoten niku. Sing badhe mangsebar teng mriki agami napa? Agami Islam. Islam menika tegesipun kados pundi? Nuwun sewu. Islam menika tegesipun taat, tunduk lan pasrah sumarah dumateng Gusti Allah. Islam tegesipun tentrem lan sedaya umat kedah ngreksa dumateng katentreman, mboten namung tentreming pribadi nanging ugi tentreming sedaya makhluk. Tentrem lahir lan batin, tentrem donya ngantos akhir. Islam menika kanugrahan utawa pengayoman saka Gusti kangge keslametane sedaya makhluk lan alam saisinipun. Islam menika maknanipun wangsulipun titah wonten ngarsanipun Gusti Allah. Islam menika saripatinipun sanes kawruh lan ngelmu, mila kala mangsa Islam menika angel dipun nalar. Karana Islam menika ukuranipun rasa pangrasa, kapercayan lan tresna asih marang Gusti sarta alam saisinipun. Mila saben-saben maos weda suci mesti kawiwitan anyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Tegesipun menungsa
yen kepingin bisa manunggal tetunggalan kalian Gusti Allah kanthi leres lan sampurna syaratipun kedah ngrembakakaken sifat welas asih dumateng sinten kemawon lan menapa kemawon. Nggih, Syekh Subakir nggih. Kula tampi kanthi ikhlas legawaning manah yen agami sampeyan badhe mangsebarke teng tanah Jawi, monggo-monggo kemawon. Ning wonten syaratipun. Syaratipun menapa Kiai Semar? Syaratipun menika wonten kalih. Sepisan aja meksa rasane wong Jawa lan aja nggunakake kekerasan karo wong Jawa. Angka loro aja ngelek-elek lan ngowahi tatanan adat budaya sing wis ana. Merga budaya lan tradisi kuwi uga kanugrahane Gusti supaya uripe menungsa guyub rukun lan weruh karo jati diri. Sampeyan saguh napa mboten syarate ngoten niku? Kula sagah. Nah, sineksen jagat saikine. Gandeng sampun wonten gathuk ing rembak antawisipun kula kaliyan danyanging tanah Jawi Kiai Badranaya. Kalilan kangge srana kawilujenganipun tiyang Jawi, kula badhe mendhem watu timpuru lan ugi tombak Kiai Sepanjang utawi tombak Kiai Panjang mapan wonten tengahing tanah Jawi nenggih pucuking Gunung Tidar mriki. Monggo mangtindake. Saklajengipun menapa malih, Syekh? Nuwun sewu. Saklajengipun kula badhe numbali tanah Jawi supados tebih saking sambekala kula badhe numbali kanthi awujud duk alang-alang andong kalian sarem. Mugi-mugi saged barik mapan wonten ing tanah Jawi. Syekh Subakir sasampunipun dika mendhem watu timpuru lan nancepaken tombak Kiai Sepanjang lajeng numbali kanthi duk alang-alang andong kalian sarem. Menika maknanipun kados pundi? Inggih nuwun sewu. Duk alang-alang andong kalian sarem menika mujudaken panggayuh utawi pandonga. Duk tegesipun
wektu alang-alang tegesipun alangan andong tegese andunga sarem tegesipun marem dene donganipun duk ana alangan andunga supaya atimu marem lan ayem. Kuwi lelakon gedhe sejarah suci antarane Semar karo Sang Subagir magepokan kelawan tumangkari agama pungkasan nganti bisa dadi srana rahayune tanah Jawi nganti saiki Anoman. Waduh Yai, babar pisan kula mboten nduga mono. Bilih papan menika papan ingkang luhur, papan ingkang suci. Mila menawi ndika badhe mbangun kayangan wonten mriki, mugi wonten keparinging penggalih kula badhe nderek uyung-uyung anging uyung tetep kula badhe nderekaken dumateng paduka Sang Pamong sejati. Ya matur nuwun pancen kaya mulan. Mboten lepat ingkang dados pamawas kula ingkang rawuh wonten ing Gunung Tidar menika pepatih Ngastina saking Plasa Jenar Raden Patih Harya Sengkuni. Sarawuh ndika kula ngaturaken pambagi panakrami kunjuk Raden. Iya Kyai Semar ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat pangestuku Mara Gage Tampanana. Kainggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Ndara Kartamarma dipun prayogakaken anggenipun pinarak lho. Iya Kyai Semar ora kurang prayoga anggen kuprapta. Kok janur gunung kadengaren ndika rawuh wonten ing Gunung Tidar manggi dumateng kula Semar. Wonten menapa Raden Patih? Kyai Semar wase wigati ngene ya Kyai. Aku mundi dawuh pangandikane Ratu Ngastina ya kuwi anggir anak Prabu Duryudana. Gandeng Gunung Tidar iki papan ingkang subur, papan ingkang indah, papan ingkang nengsemake dasare hawane adem weh prabawa tentrem. Keparengi anak Prabu Duryudana ing Gunung Tidar kene bakal didadekake papan pariwisata kanggo srana panglipur diri tumrape para kawula sing sumpek rasane, sing kebidung kang dadi pikirane, mengko kanggo nginggar-inggar manah nginggar-inggar karo pikiran ya kuwi lerem nginep mapan ana ing Gunung Tidar. Jadi papan kene bakal dibangun papan palereman, papan pariwisata lan apa wae kanggo srana nglipur rasane para kawula. Nuwun sewu mangke rumiyin nggih. Sepisan Gunung Tidar mriki sanes kabawah kaprintah negari Ngastina niku pisan.
angka kalih sampun marambah makaping-kaping para tiyang Ngastina niku anggenipun serakah dakah-dakah bola bali mung ngrusak alam, bola bali mung mulasara bumi kanggo mareme para penggedhe Ngastina. Nuwun sewu. Mila mboten aneh, mboten mokal ing jagat mriki akeh bencana, lindhu prakempa banjir bandang lan ugi wujudipun alas ingkang kobar kawlagar merga ya saka pakartine menungsa sing ora gelem ngopeni lan nglestantunaken alam ingkang endahipun kados mekaten. Kula kok mboten nolak niku mboten. Mboten kok kula mboten sarujuk kaliyan pamanggihipun Ratu Ngastina menika babar pisan mboten. Ning monggo to dipun penggalih. Jagat niki bumi niki nggo diayomi diopeni bareng-bareng. Sampeyan kudu eling. Sing jenenge bumi sing subur loh jinawi niki yektine dudu warisane mbah-mbahmu mbiyen ning niki titipane anak putu sing kudu direksa lestarine nganti kapan bae. Cetha lamun to kowe ora kena ginawe becik Semar. Kowe wegah nampa wewarah ora manut karo dawuhe Ratu Ngastina. Mongko anggenku teka mrene iki nganti prasata Kurawa lan aku diparingi Purbawasisa. Yen nganti kowe beguguk ngutawaton gajah lar singa barong ora gelem nglilakake bumi iki kanggo papan wisata lan kowe ora enggal lunga saka Gunung Tidar. Ora kok aku meden-medene iki ora nganti kentong subuh kelakon gilang-gilang kuandamu dudu arep dhewe. Tujune kok enek Anoman. Lek Anoman ra mangkat terus sing mere terus sapa iki? Mergo aku apal karo watake Kurawa. Anggere nek papan sing apik, papan sing indah, bingungi lar didadekke papan wisata, tan wurunga Gunung Tidar kene arep dibangun warung cilik-cilik, sakjroning warung mesti dikeki jajan, bikang sing iso jigang, tahu sing iso guyu. Mongko papan kene papan planyan, papan maksiat wis akeh sing ditutup. Parandene kok kaya nggudhe guyangan arep diuripne neh karo Kurawa kuwi piye? Anoman tak ngewangi ndonga muga-muga sedya sing hayu manggih rahayu Senggana. Kartomarma kelawan kowe nggih Bambang Swatama. Sumadung dawuh paman, sumadung dawuh paman. Cetha ngegla tanpa warana lamun to Kyai Semar pancen ora kena ginawe becik. Ketitik anggone ndepani kelawan Gunung Tidar Ripalungguhan iki semune ditohke nganti tekan sak nyawane pisan. Mula Kang mangkono Ripalungguhan iki aja wedi kangelan anggenmu dandan aja kok kendhone kepara malah kencengana. Siyaga ing diri sawega ing gati merga Semar ora ijen
ana pendhita kendali sada mbiyen Gembong Swelagiri ya kuwi Anoman ingkang ngayomi Kyai Badranaya. Rampung ana Anoman yen Anoman mati gage sisan gawe Semar Badranaya sirnakna. Lho inggih telo kados mekaten mboten langkung sendika ngestakaken dawuh keparingipun bidhal benjang menapa paman. Nadyan wancine barat riris budhake dina iki para sata Kurawa. Tengaraning surit Watratita ora muka lamun to Semar kendeli kliwat jebul Hanuman sing saguh dadi betenging kewuh. Ya dasar para nyata kuwi Bambang Haswatama ya. Yen kena tak elikke kena tak peringgake kanthi becik aja melu celeng boloten kebolatengen tumrap lelakon iki. Iki mung perkarane Kurawa klawan Semar Badranaya kuwi Anoman ora ngerti apa-apa. Mula kowe nyingkira, kowe minggira, kowe mundura. Wis dadi sumpah prasetyane Anoman. Sapa wae sing bakal ganggu kamardikane Kyai Badranaya, Hanuman sing bakal dadi musuhe. Mulih yen pancen njaluk dawa umurmu luwih becik kowe bali yo. Tetep bacut nyekel Semar Badranaya. Bali bacut, bali bacut. Kena bacut ning ndasmu tinggalan ngarepku kene. Piye? Sugih kendel bondo wani legan golek momongan pupunuk golek pasangan ngrangi tatel grajam. Majo jangkah tanganku nglayang bener dadamu ora cepat igamu ilang nyawa tak buroni batangmu.
Raminggat cekel kowe ngon-ngon ayo cekel oh wet wet oh hak wah oh wah hahaha oh lo oh wait wah wah lo ah lo ah hot what oh yo oh ah
Lo akan kowe. Wet. Oh. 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 Wet. Oh. Oh. Wet. Lo. Hey. Wah. Wah. Oh. Wah. Oh. Wait. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Ah. Ah. Hei, mundur. Karto marmo tandingmu. Wah. Oh. Oh. Wah. Awas buri. Loh. Soy. Lurah Klumutan niki Agus Proklamanto. Ayo ngejak bal-balan karo aku wae piye? Iblis lanat Petruk piye? Petruk piye? Tendang penalti semaput kowe. Parat. Oh. Oh, oh, awas ya, oh, waya, oh, biar gue, awas buri kong, jedul saka lemah sapa preman gude Bagong iki. Menang karo aku kok sembahi deri-deran kowe. Setan alas. Oh. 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 Edan ampuh tenan. Ampuh apa? Arang Kranjang ratumu kowe. Pak. Pak. Hai. Hop. Bali. Hop. Bali. Wah, komat yo pinter men lho, Pak.
Ing atase gaman teka kon hub kaya mandeg, kon bali kok ya bali. Jan motan kena kinira le. Mula aja nyepelekake karo wong tuwa. Nadyan awakku kuru cilik, ning nyatane duwe kaprawiran, duwe kadigdayan sing kaya ngene marake sawangen. Hop. Bali. Sumpah yakin aku meguru karo kowe Mas Gareng. Meguru ya kena ning jer Basuki mawa beo. Maknane piye? Kelakone Panjangka kudu nganggo pangorbanan. Tegese waton kowe gelem ngetokke dhuwit 200.000 tak ajari kaya kuwi mau. Wah. Mbok anu bedhekan kodhok ae ra apa-apa. Wis ora iso. Gelem 200 ra gelem ya 200. Nyo. 200. Neng diajari tenan lho. Oh iya beres. Mundura. Ayo. Satekne sawangen. Sing pisanan ngedruk bumi ping 3. Wah, pincange ngedruk bumi. Nyepeleke, ora gelem apa ya tak lunga meneh. Aja. Aku iki gur makcul ki mau spontan ora. Siap guru. Sawangane ping 3 dhisik. Bar kuwi maca rapal. Rapale aja ditulis ning diapalke dieling-eling. Bapa lunga tapa, simbok meteng tuwa. Sik bapa lunga tapa kok simbok meteng-metenge karo sapa? Rapal aja dibantah ya nyuk. Gelem ora duwe kadigdayan kaya aku? Gelem. Manut. Baleni kok ngarep eneh iki. Joh. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Sawangan le. Iki ora ngger wong iso kaya ngene iki. Bali. Gur ngono akeh tunggale mundur. Apure ngene dadak ngetokke dhuwit 200. Ngedruk bumi to? Ya. Oke. Ping 3 nyok. Pancasilae 5. Rapal aja diayel. Gelem ping 3 ora gelem ya ping 3. Telu ki ana maknane ya kuwi kelahiran, kemantenan, kematian. Oh ya. Oke. Kono. Bar kuwi piye? Mula dieling-eling kopyor sirahmu ya ora. Bapa lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Piye balene aja cepet-cepet ta. Bapak piye bapak? Bapak lunga tapa, heeh, bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa. Oke, terus sok yen lair dadi satriya utama. Oke, bar ngono kuwi tok. Bapak lunga tapa, simbok iki do meteng iki. Aja nesu ngalih lho. Sita, ya sita jenenge rapal sing ngono kuwi. Wah, wis kaya rati nemu nalar. Bapak lunga tapa, simbok ditengi wong. Ayo. Bablak kowe. Bapak lunga tapa, simbok meteng tuwa sing lair diswama ngono. Piye? Sing lair dadi tatma ngono. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Oke. Bali. Terima kasih kakakku. Aku iso balekne wujute Candrasa kaya ngono kuwi. Elok temenanan. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Bali. Oke. Bapak lunga tapa simbok meteng tuwa sok yen lair dadi satriya utama. Hop. Agak maju ke depan. Oke. Agak maju dikit. Oke, menunduk. Oke, nyamplok ndase Gareng. Bongko ndasmu kowe. Ngogur ngelmu bapak lunga tapa 200.000 lho.
Lemu itangan karo dulur nek kebangetan ngono. Reng. Mosok sampluk Candrasa ngene bangka. Reng. Hei. Anak Semar kowe jare mbiyen iki gendruwo. Parandene kowe iso mati iki piye? Reng. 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 Marga Reng. Ya ampun sinden udo kae sapa? Endi? Ora. Hey! Wah. Oh. Barasata Kurawa mung ngrembyah kakehan cacah ngreda kakehan jiwa. Yen ora satriya Banjar Junut Dursasana sing magut ana palagan ora bakal rampung perkara iki. Kurawa, bongkok ana gamanmu, gulung ana genderamu. Anoman Panakawan raminggat cancang jenggot gembrek-gembrek. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng ulun waspadakake ingkang munggah ana ing Balemar Cucunda Manik widodari saka Kahyangan Dandang Mangure Batari Durga padha winantu Basuki lan prayoga nganggon mulungguh permuni meninggih sangadi bukulun ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami pangraos mboten kirang sekeca anggen kula sowan ngabiyantara mboten langkung sembah pangabekti kula mawantu-mantu kanca sandhap cenila paduka sangadi bukulun
Ya Durga ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ulun waspadakake sumengko pengawak Bajra Sigra kang mawa gita semuning gembol wigati. Ana parigawe apa Durga? Kawula nuwun sewu yektosipun malih-malih menapa saderengipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami dene kula nilar tata krami sowan wonten ing kahyuwangan tanpa piniji dening Paduka Sang Hyang Girinata. Atur wuning ngobleri palesungguhan samangke Semar menika damel muga malih. Semar menika damel bab ingkang andalari dumateng anak-anak kula ing kahyuwangan dandang mangore bangsane bergasaan jem setan priprayangan ilu-ilu banaspati sami mboten kiyat kados kawelagar ingkang dados angganipun kados kobar dening geni murup karana patrapipun Semar anggenipun dina samangke mapan wonten ing Gunung Tidar nganti dumateng para kawula rinten dalu tansah nyambung raos kaliyan Gusti ingkang Maha Kuwaos nindakaken puji dikir kidung suci lan mantra rahayu satemah dadosaken dumateng anak-anak kula menika nemahi katriwandan pukulun. Manut kabar ingkang sampun kula tampi Semar anggenipun makarti kados mekaten menika gumuntang ngantos sunduling tawang kanthi gegayuhan nenggih nedya mbangun kayangan. Patrapipun Semar ing mbangun kayangan kala wau menawi saking pamanggih kula sami kemawon kalian ngilani Pernaja Paduka. Wani kalian panguwas Paduka nedya ngesok dumateng palenggan Paduka Pukulun. Menawi ngantos Semar boten dipun lereni anggenipun mbangun kayangan menika sami kemawon nyepelekaken dumateng Paduka Sang Adi Pukulun Bathara Guru. Ong ilahe ngawik namastu namasidhan. Babar pisan ora nduga mono lamun to Semar Badranaya gawe muga ingkang kaya mangkono. Lamun to patrape Semar nedya mbangun kayangan ora ndak lereni lan ora ndak sirep. Tan wurunga malah Bathara Guru sing bakal kelangan kawibawan. Para kawula moh ngajeni lan ngurmati kelawan para dewa. Yen pancen kaya mengkono Durga malah ripalungguhan iki ulun pribadi yang bakal tedak oning Gunung Tidar yen nganti Semar ranggugu kelawan Bathara Guru supaya leren anggene nindakake puji dikir mengko sing jenenge Gunung Tidar bakal dadekke awu ripalungguhan iki. Adik Guru mangke rumiyin. Nuwun sewu Adik Guru. Mboten kak nama ingkang roking suduk pangudal-udal menika nglemah bengkah nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus menika babar pisan mboten. Nang bab menika kedadipun penggaling kanthi saestu sampun ngantos Paduka mangke keseluruh wonten dalan ingkang kleru satemah getun keduwung ing tembe wingkingipun. Mangga ta sakmenika kula aturi menggalih. Ing atasipun Kyai Semar Badranaya Kakang Semar menika anganti dumateng para kawula manembah kalian Gusti anut wewareng Wida Suci. Parandenika badhe Paduka pidana menika dasaripun menapa, nalaripun kados pundi? Angka kalih magapokan kalian Kakang Semar anggenipun bangun kayangan menika prayoginipun monggo ta dipun rembak langkung rumiyin. Kersanipun Kakang Badranaya menika kados pundi? Paduka menika ratuning para dewa tetungguling para Jawata sampun ngantos agan tanpa paniti priksa. Paduka kedah ngandelaken nireh kawicaksanan lan permati anggenipun mawas di Kakang Narada menika sampun dados keputusan ulun yen ngantos Kakang Narada lan sinten kemawan para dewa badhe wani lan ugi nabrak kelawan menapa ingkang dados dawuh ulun nyuwun pangapunten tinimbang nyepet mripat lan nrimpeti lampah kula prayogi leren kemawon saking golongane para Jawata. Lah iki entek-entekane. Anggere ana sing beda panemu, ana sing beda gagasan banjur disebratake disingkirake. Wah, menika sae di menika. Sae. Nggih.
Boten langkung ngestakaken dawuh tinimbang boten kahiwangan kula mangke kesempyok ngaradan melu gendong agenging dedusan daya-daya ingkang ngraka tak nyuwun pamit kemawon kula tak mire kula tak minggir kemawon ning kula taksih kemutan wewangsane para pinter wonten donya menika wonten hukum ingkang cacahipun sekawan ingkang sepisan menika hukum kodrat angka kalih hukum adat angka 3 hukum negara dene ingkang pungkasan menika hukum karma utawi hukum dharma. Hukum kodrat menika saged dipun wiradati upaminipun jam 12 awan medal saking griya mongko srengenge panase ngentang-ngentang wong metu saka omah yen ora nganggo wujude piranti payung tartamtu badhe kepanasen ning saged dipun sranani waten ngangge caping utawi ngangge payung sampun boten kepanasen malih menika hukum kodrat. Angka kalih hukum adat menika ugi saged dipun wiradati contoh wonten salah satunggaling desa anggenipun ngawontenaken merti dusun mesti mujuti ingkung kebo kinarya sesaji ning gandeng kebo larang regane mila saged dipun wakili boten kudu kebo tenan ning tuntut gedang menika disikili papat saka pring diweni sungu saka pring niku wis muni kebo danyange ya wis ora protes niku hukum adat. Angka 3 hukum negara utawi hukum Suralaya niku saya gampang dipun wiradati merga teng kahiwangan menika hukume lading yen munggah ketul yen mudhun menika landhep tegese hukum monggo njiret sarta mbleh dumateng rasane wong cilik wis wong cilik omahe ndelik lingguhe dingklik dimari ublik yen geger keculik dhisik digebuki nganti mendelik niku wong cilik. Ning ingkang pungkasan hukum karma utawi hukum dharma niku hukuming tumindak sapa nandur bakal ngunduh utang bakal nyaur sing dandake bakal ngenggo mreng ngantos wonten bebendu tunggak waru Narada melu-melu Batari Durga wonten dawuh pukulun malah kanthi Kakang Narada sumingkir saka kahiwangan wis ora ana ingkang bakal nyandung crimpet laku nanging gandeng lamun to Semar kuwi bakal dipulasara tartamtu momongane para Pandhawa ora bakal trima mula prayogane palungguhan iki andum gawe perkara patine Semar mengko ana tangane Bathara Guru nanging lamun to nemogane para Pandhawa sak putuhe tak pasrahake kelawan jeneng kita Durga. Kawula nuwun sewu Kanjeng Ibu Batari Durga ingkang putra pun Dewasrani kalilan cumadong dawuh. Kula ingkang putra pun Kala Durgangsa cumadong dawuh Kanjeng Ibu Batari Durga. Dewasrani kelawan jeneng sira Kala Durgangsa. Nadyan ta apa kang dadi pamutah lan uga panyuwunku marang wong tuamu ya kuwi Sang Jagat Girnata dikabulake panjenengane saguh lan sumanggem bakal ngrampungi Kyai Semar Badrana yanggene reka-reka mbangun kayangan. Nanging lamun tana mogane para Pandhawa ndak pundhut kanthi banget Dewasrani sakwadya balamu saka tunggul Malaya aja nganti mangku tangan kabeh kudu cancut gumregut tumandang lan makarti. Mun inggih lajeng ripalungguhan samangke kula sakwadya bolo kedah bidal dateng Gunung Tidar Kanjeng Ibu ya pancen kaya mangkono Dewasrani. Kula kang mangkono siyaga ing diri sawega ing gati aja nganti nguciwani sing diarah Semar mati Pandhawa ya melu tingkes kabeh.
tublas. Ana satriya bagus mung ngliling ngawang karo ayang-ayange Dewi. Ora pangling iki satriya Madukara panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Ya pancen dasar kepara nyata. Kowe Prabu Dewa Serani saka Tunggul Malaya. Ya pancen kaya mangkono. Ndak sawang lakumu Nyolowadi bakal nyedhaki Gunung Tidar. Ya Blaka Suta blak kotang terus terang. Ripalungguhan iki durung marem rasaning atiku lamun to durung ngokop getihe wong tuwa sing kakehan reka, wong tuwa sing kakehan polah ya kuwi Semar Badranaya. Cetha lamun to patrapmu mung bakal waton Sulaya. Janji ora minggat saka pangarepane Arjuna kelakon sirna margalayu. Aja gembelo sirahmu. Nadyan kowe kekitreng ana awang-awang mider kaya kinjeng mubeng kaya gangsingan. Saut kelakon abor mustakamu. Wah. Longgo parung brodhe saringamu. Woi, sing jenenge Werkudara. Dasar para nyata sapa? Kala Durgangsa. Aja gembelo sirahmu weleh. Janji kowe dadi pepalang anggenku bakal ngejur Semar Badranaya. Tan wurunga bakal sirna margalayu. Aja kakian cangap ripalungguhan iki. Sapa sing jengkelan kuwandane atekem dadi glepung wae.
Ah, woi. Hey. Ah. Whoa. Whoa. Ah. Whoa. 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 What? Ah. Oh. Oh. Ah. Wait. Ah. Whoa. Ah. What? Hey! Whoa! What? Ah! Whoa! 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 Batu-batu. Ora kena sinangga enteng kaprawirane Pandhawa Werkudara kelawan Janaka. Ndak sawang anakku Dewasrani kala Durgangsa kabeh padha katriwandan ora ana sing mangga buliya. Tinimbang remuk bubuk dadi rempon mundur dhisik, Ngger, mundur dhisik. Ndak waspadake iki adikku Bathara Guru sing rawuh ana ing Gunung Tidar. Diprayogakne anggenmu lenggah jagat nata. Kakang Semar Badranaya ora perlu kakehan gunem sing tanpa guna. Wa sing wigati ripalungguhan iki wis marambah makaping-kaping. Jeneng sira mung tansah ngucik-ucik panguwasaku, ngogreh-ogreh kawibawanku. Anggonmu mbangun kahyangan wis cetha yen mung arep ngesuk palungguhan ulun. Wis cetha yen kahyangan kuwi dadi panguwasane Bathara Guru ya gene kowe nekat bakal mbangun wujude kahyangan. Jare Kiai Semar kuwi jiwa minulya sing ora nggumun kelawan eden-eden kadonyan, ora nggumun kelawan wujude derajat pangkat kelungguhan. Ning nyatane kowe mung tansah ngutik-utik kahyangan. Sing nduk karepake yektine kepiye Kakang Badranaya? Bathara Guru, kowe aja kleru, kowe aja keburu nepsu ngluputake marang aku. Kowe tak kandhani ya. Sing sinebut kahyangan kuwi yektine jembar tebane ora mung kahyanganmu dhewe Suralaya. Angger ana wong sing nyebut kahyangan mesti kok musuh. Ana wong sing pinunjul mesti kok tabrak. Ana wong sing ditresnani karo kawula mesti kok rusak. Kowe kuwi kebangetan anggenmu edan karo jabatan, mendem karo pakurmatan. Banjur rasamu mung tansah sumelang kuwatir yen nganti kelangan kelungguhan. Mongko sejatine ning donya iki, ora ana sing sempulur, ora ana sing langgeng, kabeh mesti ana watese.
merga wong urip kuwi ya mung gentenan. Lan aja sok lara ati yen ketrimamu digenteni karo wong liya merga pancen ukume alam ki kaya mengkono, swasana silih gumanti menungsa lan dewa uga solan salin sing netepi dharma. Nanging aku dadi pangarepe para dewa yen nganti akeh menungsa sing mung ngremehake ratuning Jawata. Tan wurunga aku ora duwe kawibawan, rembuku gunemku ora bakal digugu karo wong pirang-pirang. Nah, kowe sing kleru ning kene iki, kowe salah meneh. Kowe tak kandhani ya Guru, dununge kawibawan lan pakurmatan kuwi ora gumantung saka kelungguhan utawa jabatan, nanging mapane ana tumindak lan kelakuan. Mula yen ana kawula sing padha unjuk rasa ngelek-elek karo panguwasa, kowe aja sok serik, ning kudune kowe mawas diri banjur ndandani pakarti. Hanane para kawula tansah nyepelekake karo dewa merga pancen kowe sak andamu kae wis kebangetan anggene nglarani atine wong cilik. Pancen dina iki donya lagi akeh perkara, dadi pimpinan kuwi yen bisa ya kudu ngrampungi perkara. Ning yen pancen ora bisa ngrampungi perkara, aja nambah-nambah karo masalah. Aja nganti kowe nganti murang tata serakah lan dakah-dakah. Aja meneh kok bab jatah pangane menungsa. Saiki aku krungu kabar, ing atase jatah pangane kewan wae meksa kok colong kok longi karepmu piye? Blangap-blangap paton ngucap. Wong tuwa ora kena dipundi-pundi, wong tuwa ora kena dibeteni. Yen pancen sugal kasar sing dadi rembukmu kaya mengkono, wis kaya ora ana pedahe Semar diwene urip. Ketiban Cistri Sulamurti ambyar dadi lebu tibakno gage. Ngendikane para pinter kae bener. Becik ketitik ala ketara, sapa sing bibiti ala ing kono wahyune bakal sirna, wong bener bakale jejer, sing luput bakale mawut. Nadyan to kondang kaluka Cistri Sula iki ampuhe kegila-gila. Ning sawangene ora tumama marang Badranaya, balekke karo kowe. Ora mandhek teka semene. Pripalungguhan iki wis entek kesabarane Bathara Guru Semar. Tak jabel nyawamu, tak banjut uripmu. Bakal tak cemplungake ana madyaning kawah Candra Dimuka. Ayo cemplungno. Ing atase aku ki nindakake panembah sing bener nganti para kawula ngibadah sing tulus mapan ana ning Gunung Tidar, parandene kok anggap kleru malah karjebloske ana ning neraka jahanam. Aku tak takon karo kowe, kowe mesti diobong rasamu, diracun batinmu karo Betari Durga. Aku Ripalungguhan iki tak takon karo kowe, kowe jane dewane kautaman apa dewane buta kowe? Kakang Semar,
Lah kok aku ndok sedake wujudku kaya mengkene. Aku ya buta adate, buta ki galak ning nyatane aku malah lemu, rambutku entek gundul plontos kaya mengkene. Ngene iki buta sing ora medeni ning malah gawe lucu Kakang Lemat. Wis ora apa-apa, terima-termakno, sing penting suaramu apik ngono lho. Ndur gunane apa aku nggawa jungkas ngalor ngidul iki. Oh, aku tobat, aku njaluk ngapura. Ning kowe durung bisa ruwat kahanamu tetep kaya ngene. Lah aku ki ratune dewa, disunggi-sunggi disembah-sembah karo Durandara lan Widodari. Yen wujudku kaya ngene iki njur kepiye? Ya wis kuwi urusanmu. Engko nadyanto adate yen Bathara Guru ki sinewaka ana Kahyangan Suralaya, kudune ngangge kawit utawa gending lobong. Sok yen metu kowe ngangge serampat ae ya. Ratune dewa metu nek serampat. Lah wujudmu kaya ngono nek. Aku njaluk ruwat dudu saiki wektune. Sok ana wancine dhewe. Yen kowe pengin kajen ora digebuki karo wong desa, kowe mlebu ana alas wulusan. Aku ruwatku kapan balik dadi dewa wujudku kapan? Ngentenono hari jadi tahun ngarep. Waduh, mati aku.